Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pemuji rahayu, mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan. Nami kula Atika Dwi Putandri, badhe nembang ingkang nomor 1 pocong. Bapak pocong, renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, benjokanmu wesi miring. Sing disaba si pucung mung turut desa. Ingkang nomor 2 cangkriman. Cangkriman, pitik walek sapa kebon, jawabane nanas. Duwe rambut ora duwe endas, jawabane jagung. Pitik walek sapa meja, jawabane sulak. Sego sekepel dirpung tinggi, jawabane salak. Yen mlebu malah metu, jawabane benik. Ingkang nomor 3 geguritan. Pandhawa. Pandhawa iku cacahe 5, putra Prabu Pandu Dewanata, ingkang pembarep kekasih Puntadewa, lan ingkang ragil kekasih Nakula lan Sadewa. Mekaten kesagetan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.